gawe ora sabar. Lah bareng metengene iki ngangel loro-loro yo. Dadi wong wedok yo aja lepek. Wedoan ramono akeh kok padha meteng iki lho. Iki ora meteng. Lha piye? Busung lapar. Busung kekes. Akeh buat takonane. Takoni. Nduk. Lah iki kok padha dampyak weteng padha jeblok iki. Do kembung ngono apa piye? Kok kembung lho iki do meteng kabeh lho, Kang. Meteng. Lho iya. Lho meteng kok iso rombongan ngene iki mangarep do ning gone posyandu napa piye? Lho, ora Kang. Arep reksan. Ora. Iki meteng. Takoni. Kok bareng-bareng iki mangarep do ning iki. Ate goleki bapake kono nang munggah ning Tuban. Bapake nyambut gawe ning Tuban. Merantau ning Tuban. Ora yo. Merantau ora. Malah dadi tukang sapon ning kabupaten. Bojomu ki nang ndi? Nek Tuban, Pakde. Prajurit Tuban. Lah bujum. Bujum ning ndi? Nggih, ning Tuban. Tuban lah bujum. Tuban. Iki bujune ada ning Tuban kabeh. Ancen sing mari perkara iku ya wong Tuban. Lah iki ya wong Tuban. Lah iki semenake ya wong Tuban ana ra padha karo bocah-bocah kuwi. Iki lek Anake wong ya jos. padha wae. Calon bojoku meteng. Metenge, Kang. Kok sing ngetengi aku piye? Jare calon bojomu. Bener calon bojoku ning metenge ora karo aku. Lho. Ya karo wong Tuban. Ya. Malah sangar sing ngetengi. Lho kok sangar, Kang? Lah piye? Kono ya Tuban jak bareng bojone. Iya. Anake Bupati Tuban Raden Said sing ngetengi. Sampe rasa ngaku-ngaku lho Raden Said ya bojomu kaya iki sing ngetengi aku. Iya aja sembrono lho. Lho, piye to? Sing ngetengi Romlah iki Raden Said. Tak bocok tak Piye to, Pak? Sik, sampe meteng pirang sasi yo? Iki lagi rong sasi. Lagi rong sasi iki 6 sasi kuwi berarti tilakku yo. Sampe bilang. Ben masih saya dojo ngaku-ngaku ting masih saya iki calon bojoku sing metengi aku iki mau lho. Kowe yo aja meteng nang kae meteng 6 sasi kowe to sasi Iki wis cetok iki. Sisa. Lah kowe yo meteng bojomu sapa? Kami jadi masih sahe. Iki yo sing ngetengi Raden Said kabeh. Lah tupe kok mandi men. Lah yo kowe Tuban. Timbul sisa aku Pak. Ketok iki piye? Rembug cong. Iki aku uga arep munggah ning Kabupaten Tuban. Jaluk pengadilan, nek kowe gelem ayo bareng-bareng munggah Kabupaten Lho, Tuban. gelem kan iya. Ayo. Ayo, Pak. Sabda dawuh paring pangandikan. Dadi pengantu-antuku. Nalika aku putusan marang sliramu mbuktekake palapurane kabeh kawula ning sakuban Kabupaten Tuban. Nek ing alas tambak boyo ana rembuning para brandal sing sok seneng jarah rayah bandane kawula. Iki bener apa kawula matur kuwi mung gawe-gawe? Duh Kanjeng Adipati pilotekto pepundhenan sesembahan. Iya. Keparenga saderengipun abdi dalem pepatih wonten ing Tuban matur kula ngaturaken sugeng riyadi. Iki wis ora riyadi.
Riyatman. Ya. Pribadi lan kulawarga wonten ing dalem kepatihan mbok menawi wonten tumpangsuh anggen kula makarya ingkang kirang nuju prana dhumateng panggilan panjenengan kula nyuwun agunging samudra pangaksa. Gedhe pangapuraku tumrap jeneng sira rikala Mas. Ndungkap ingkang angka kalih nampi dawuh saking ngersa dalem kula ingkang parikedah nanjeaken swasana wonten ing wewengkon alas tambak kacih noleres mboten sisih pangandika panjenengan kelampah kula nak yenaken wonten ing wewengkon tambak boyo wonten sawenahing gerombolan kampak kecu begal rampok lan sanes-sanesipun ingkang pun tetuanggani kaliyan Brandaloka lan Jaya sengaja piyambakipun damel kisruh damel ontran-ontran wonten ing Kadipaten Tuban usana kula ingutaken Kanjeng Sabanjure mboten mendha nanging malah sangsaya ndodro mongko sliramu tak paringi purba lan wasesa yen nganti dheweke ora kena kok purba kudu kok wasesa kelampah kula ngginakaken panguwas panjenengan piyambakipun kula tembung sarananing aris mboten saged kula gecak mawi sarana kegiatan perang kaliyan prajurit wonten ing Kadipaten Tuban usana prajurit Tuban kasuran ing pangayudan tegese kalah setahun jebleng serenjen ing atase prajurit saben dina gladen olah belaraga yo kene bisa kalah karo Brandal sing dituwa-tuanggani Loka lan Jaya bukan jeneng Pati Lopet ewuh aya anggen kula matur jalaran estunipun prajurit saking Tuban menika wonten ingkang balui wonten ingkang ndekengi boten wonten sanes satriya wonten ing Kadipaten Tuban piyambak Loka lan Jaya tumindak kaya ngono kuwi ora saka karepe dhewe ning ana perangane keluarga ing Kabupaten Tuban sing ndekengi utawa mbotoi Loka lan Jaya boten sisip saking matur Kang Prasojo sapa satenane saestu ingkang balui ingkang ndekengi boten wonten sanes Gusti Raden Said inggih putra panjenengan piyambak Raden Said aturmu sambung marang atur prajurit Santi yen Said sok seneng tumindak molimo Malik cecok gerombolane para Brandal minum madon main madak mongko tumindak molimo kuwi dadi larangane negara tur larangane agama monggo yen Said diumbar-umbarake dianggep aku jedering pengayuman dumpeh Said putraku Yur aku ngayomi karo Said ibune jika ora mati yen ana kedadian kaya ngene jedering aku pengayuman Yur aku kudu tumindak piye nuwun sewu Jiramani panjenengan ampun gampil pitados akhiripun Rekiyana Pati teges menika kabar ingkang kaya-kaya awit menapa panjenengan menika ora dereng mangertosi piyambak leres lan botenipun bisa umpami ngantos ingkang putra menika boten tumindak menawi panjenengan badhe paring pidana menapa boten badhe keton ketiwong ingkang punika dadi sliramu durung percaya ya yen Said tumindak molimo leres yen ora bakal wirangan kaya ngono Jiramani yo perkara iki bakal tak timbang-timbang ora njur aku gunakake panguwasa sawetara kabupaten Sowan Kanjeng
Kula sowan. Yen ora kleru. Iki kaya kami tuwa sumberan iki. Ah, jenengan niku pangkling. Kula pengulu brandak. Pengulu brojok. Nggih, Rada samar. Kanjeng sowan kula ngaturaken bekti Lampung rumiyin. Iya. Tak tampa gawe suka gembiraning penggalih. Nggih, Bali pangestuku tambahan. sanget anggen kula nampi mugi ndadosaken jimat. Iki ora puskesmas. Iki ora pos yadu. Nggih, Kowe suwaning Pendopo Kabupaten Tuban gembluduk nggih, karo bocah wedok-wedok sing do meteng. nggih. Karepmu dhewe apa? Pangapunten dalem sewu Kanjeng. Sampun lepat ing pamengku. Sowan kula sareng kalih lare-lare ngem sami mbobot, mboten ateges kula badhe mriksaken lare mboten. Lah terus karepmu. Kula sowan badhe matur Kanjeng. Matur Kang Prasojo. Nggih. Anak kula Romelah sakniki meteng nyuwun dipun urusi. Mandek dhisik. Kono. Ayo. Uga sing apik. Iki pendopo kadipaten kok yak-yakan. Dadi bocah wedok-wedok semene iki padha meteng, njaluk diurus-urusi garwaku. Jebul kados ngantun ramane. Mboten nginten lho ramane. Saben panjenengan iku pamit jarene arep bedah pikat golek buron ana kanggo isen-isen kebon raja. Jebule panjenengan kok malah metengi prawan-prawan semono iki. Pengulu brojok. Edan kuwi proterator. Ya. Sik. Dadi lereke tembungmu kowe Sujono. Lah nggih dinateke sampun kados ngaten cobi prawan semono ke Duwe penganggep bocah wedok-wedok meteng sowan nyuwun tak urus-urus. Nggih buktine ngaten ta Mas. Jenenge kowe ndak po aku. Nganti bocah wedok-wedok gemeteng ae. Leres pun pegatan mawon pegatan. Kanjeng Bupati, anak kula meteng Kanjeng. Wis seru. Kowe iki tuwa-tuwa dadi provokator. Dadi gedene sudanamu. Kalamun aku ngetengi bocah wedok-wedok, kowe yo enggak. Nggih ramane. Brojok. Dawuh Gawa buku talak. beto Kanjeng. Wisno. Nggih, Meneng. Kowe meneng tak dangune bocah wedok-wedok. Nduk. Bener ature pengulu brojong kowe do meteng. Kompak. Lah kowe meteng iki prawan apa rondo? Prawan. Rondo apa prawan? Prawan. Sengoro kok prawan kok meteng nek ora dirusui karo kalanan. Apa bener sing ngrusui kowe meteng iki aku lho? Sing jalari kowe meteng iki aku lho? Sing ngeloni kowe aku lho? Pegatan. Kepala pun kepala sama. Sawis lo buri. Gatal ora sida. Pegatane gatal. Mboten ramane kula. Mulane aja gegeden Sujono dhisik.
yen durung genah lan cetha perkarane. Ngaten nggih nyuwun pangapunten nggih Pamane. Mboten sios pegatan Kanjeng Bupati. Lah nek sida pegatan karepku Umpami sios pegatan perandanipun ingkang garwa kula lelesane. dadi kowe ngalap perandaku. Kok ora ditelondo mbok mek karepku. Mun ngoten. Watonco kowe kuwi. Lah terus iki sapa? Niki yoga kula. Anakmu. Nggih. Yo meteng. Nggih. Lah kok bocah suwan ame bocah apa? Nggih, kula suwunke pengadilan. Yo anakmu meteng kok garuke pengadilan iki. Nggih. Awang metenge niku nggih enten sing jalari mongko anak kula niku ajeng kula rabekke. Lah metenge ra mesti karo calon bojone. Mboten. Dadi kowe calon bojone. Nggih. Nganti metengi kira kowe sing gawe. Kula mboten tumindak. Saestu niku iki pengulu. Duwe calon mantu mongko anakmu nganti meteng. Calon mantu mung ra mongso ngrusuhi. Nggih, nganti kecolongan iki piye nggih kula dhewe nggih. Ku anakmu meteng kowe dhewe sing gawe. Jenengane iku kok ndakwa kula niku isin-isine. Ala Gusti ngijabahi nggih. Wis sampeyan kok. Terus kowe meteng. Iki sing ngrusuhi sapa, Nduk? Sahid. Putraku Sahid. Titenono yen nganti mengko sing tumindak ra putraku aja takon dosa. Cek lungguh. Nggih, nggih. Calon pisan. Calon pisan. Rene. Kowe rene. Nggih, kula kanjenge. Aja wedi calon maratuwa. Nggih, pangapunten kanjenge. Monggo kowe wis duwe calon bojo. Nalika kowe arep golek bojo bocah kae, ora mesti ditembung kowe lan wong tuamu. Kok nganti kowe meteng ora karo calon bojomu, nanging karo putraku Said. Iki calon gegek ta. Mboten panjenengan kula kanjenge. Lah kedadian meteng ora karo calon bojomu kok. Lah sing kula tresnani niku Den Mas Sahid kok kanjenge. Niki lho buktine. Sang-sangane Den Mas Sahid. Dadi kowe diparingi iki karo Ratu Said. Tondo tresnane Said karo kowe. Terus kanjenge. Kowe iki cawe jok murah. Sampeyan niku lho. Sing berapa? Awo nyatane tenan kok. Agung. Nek kowe seneng karo iki. Jane nggih tresno. Ojo jane. Lah niku pun kadung meteng pripun? Nggih kanjenge. Ora apa-apa kan. Ora kalong ya Kang. Meneng. Nggih, nggih ora kalong ya Kang. Kowe meteng kuwi wis ngurusi Said. Lho nggih Kanjeng. Sik. Pirang sasi lek meteng? Teng sasi kanjenge. Said ning wori kowe ping pira? Lho, setunggal ning tanduke ping 7. Sapa pepek. Dadi ngrusuhi kowe nalika awor kowe sepisan. Nggih. Tanduke ping 7. Nggih Kanjeng. Iku ora tanduk ning kowe gagas. Langsat. Enak Kanjeng. Enak ora bayar ya. Lho karo pengulu iki mbok ladeni. Dosa. Aturmu tak dahar. Nek mengko yen gawe tak timbali tak ganggu matur ora ngrusuhi kowe. Ojo jajal. Prajurit. Sama kowe kasatria. Benderamu Said iki balonus kowe sowan. Sapa?
Yo setelen. Iku wae ngono lanangan kok kaya. Iya ya. Saya ngerti seliramu tak timbali sepon-sepon. Babar pisan mboten mangkes menapa wigatosipun. Wigatine sawangan. Ucap wedok-wedok kae sawang. Wonten sesambetanipun napa kalian bocah wadon-wadon menika saenggo. Romo Adipati nimbali dhateng kula. Bocah wedok-wedok ae meteng. Nanging bareng tak dangu perawan apa rondo. Ature isih perawan. Sing ora to perawan kok meteng. Yen ora dirusui karo bocah lanang. Bareng tak dangu matur bloko yen sing rusui jare kowe Jahit. Kanjeng Romo, pancen mboten badhe kula silaki. Metenge prawan-prawan menika saking tumindak. Dadi sing ngrusui kowe tenan. Dadane mungkur katon gegere tumindak wani tanggung jawab. Yen pancen bener-bener bocah wedok perawan meteng sing Rama mundhut gelem kowe tanggung jawab ngepek bojo cah wedok perawan sing do meteng. Pangapunten saderengipun. Ngantos kula tumindak ingkang kados ngaten. Kula namung ngendikani menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama. Rama nate dawuh apa karo kowe? Benjang menawi kula kanggaken minangka pangarsa wonten ing Kadipaten Tuban. Kula kedah purun pawor lan awur dhateng kawula ing Kadipaten Tuban. Mila saking menika kula tumindak kula pamekaken Lombok menika pedes. Saged ngaosaken pedesing Lombok kedahipun dipun gigit. Kula menika manis. Saged ngaosaken manising kula kedahipun dipun mut mila saking menika. Kula tumindak ing kados ngaten lamun benjang kula jeneng nata wonten ing Kadipaten Tuban. Kula saged bedakaken pundi kawula ingkang tubekti dhateng sesembahan lan pundi kawula ingkang badhe mengkamrahatan wonten ing Kadipaten. Sae. Pinter pawasan lan pinter golek alasan. Tegese awak momor. Yen bisa sesembahan lan kawula bisa naket. Ora kaya ngene iki. Teges kaya ngene iki kowe nyalah gunakake tumindak. Mula Rama intine mundhut karo kowe. Gelem kowe tanggung jawab pek bojo tak iso. Pangapunten. Kula sampun tanggung jawab. Tegese tanggung Kula jawab. sampun tanggung jawab kaliyan bocah wadon-wadon menika. Kula pamekaken kula jajan wonten ing warung jajanan ingkang mawi pincukan. Kula tumbas, kula pangan jajane, kula bayar, kula bak pincuke rampung perkarane. Dadi kok pendake kowe jajan pincukan. Ibarate kaya sego pecel. Pecele kok pangan teh, pincuke kok buang. Iki menungso. Duwe rasa, duwe ajining diri ora beda kaya kowe lanang. Romo, nadung dibuka ing kathah. Menawi kula kedah tanggel jawab ngepek bojo kalian prawan-prawan ingkang meteng. Saged mboten sagah. Ora gelem. Sing gede pangapura. Aku ngoten Kanjeng. Ya anak kula pripun? Sae tuku. Sampai bojo bocah wedok. Kula aku mundhut. Nggih. Anak kula kelas. Batuke ningkahke karo calon ibu. Nggih. Ragat sacukupe aku. Ngoten Kanjeng. Iku dawuh. Ya lajeng lari-lari menika. Bocah wedok-wedok iki mengko tak entuke prajurit magangan sing durung duwe pos. Ngoten Kanjeng. Kanggo jagane besok ana lairipun nang Jambang ben duwe bapak. Menawi kepareng dalem ngoten kula badhe nyuwun pamit Kanjeng. Angin iki anggepun wadi aja nganti kawula padha ngerti yen sae tumindake kaya ngene. Nggih, nggih.
minum 5 madat mongko tumindak mau 5 kuwi dadi larangan ning agama ya larangan ning negara gelem kowe leren nggonmu tumindak mau 5 ngono Kanjeng Rama jimatipun menika sampun dados kelagen menawi kula kedah nglereni utawi mari yen kula tumindak molimo sae boten saged dasaripun cedhak kula tumindak brandal maling boten kangge kabetanipun sae pribadi nanging kangge mulyakaken kawula wonten Kadipaten Tuban dasar tumindak mula Rama ingkene mundhut lereno tumindakmu 5 boten leren boten mandek boten titis penjenengan menapa penjenengan badhe tegel merjaya kalian Kang Putra piyambak caplakan dengan ora pernah papane wajib kisah tunggalan jae yen gelem rike jan bali pabatan Tuban yen ora gelem purba wasil tak gorongake marang Wanter sampun trawaca dawuh dalam kebareng tindak nilaraken Kadipaten Tuban. Badhe nilaraken wonten Kadipaten Tuban. Den Mas Said bloko kemawon kula kautus ingkang Rama wis pados nungka lampahipun Den Mas Said ampun ngantos nilaraken wonten ing Kadipaten Tuban. Pangapunten. Sampun tatu ati kula. Nalika wonten ing pendhapi Kadipaten Tuban kula dipun dukani kalian Kanjeng Rama, kula dipun wirang-wirangaken dhateng Kanjeng Rama jalaran. Dipun pirsani dipun pidhangetaken para saka guru negari sami sepuh. Niki menapa? Sampunipun kula badhe minggat nilaraken Kadipaten Tuban, lajeng Rama ngutusan dhateng panjenengan ingkang supados pripun dhateng kula. Nuwun sewu nggih Den Mas Said. Sampun nami limrah menawi tiyang sepuh kebranang ing penggalih. Jalan ngertos pakartinipun putra kados ngaten. Nanging sak galak-galake siwa boten tega mangsa lan gogoripun. Pramila saking menika Den Mas, monggo kula kundur wonten ing Kadipaten Tuban. Nggih. Pangapunten ingkang ageng, namung kemawon kula nyuwun mugia kersa ing mangkinipun panjenengan matur wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Raden Said purun wangsul wonten ing Kadipaten Tuban. Lamun Tuban wis gogrok sing apik pelogan. Den Mas Said kadreng badhe nilaraken wonten ing Kadipaten Tuban. Nggih. Dados atur Kanjeng Dipati, kula badhe matur wonten saning Kanjeng Rama. Ayo. Wis dadi sumpah. Lamun tuwa gelem bali ning Kadipaten Tuban. Yen Tuban harus bodoh sirap. Nanging ora ketangkep wae. Aku dadi kapten tenggak pesan. Kanthi dalan sitan. Kanthi dalan kekemitan. Aku bakal musuh ning taman Pamargi Putri. Aku bakal mun pamit kawan kadang Rasul.